Sugeng dalu masange pinanggih malih. nggih alhamdulillah. Jan ketemu sesati kepungkur enten telaga ngedon nika nggih. Lalu sebulan to niku. Lah pirang bulan? Ketinggalan 40 tahun ngoten. Masa dibentai kok terus krasa suwe. Gedang mboten pinake kali jenengan kula. Ketoke kok pun ketok jelek ngoten lho. Ah nggih mboten kok ya jelek kok piye. Lah mungkin ana ya terus tajam ngono kok ya. Alhamdulillah. Nggih. Mergo dalu niki kok ngejak kula niku nggih mboten kok kula niku apik niku mboten. Jadi kiai mriki napa boleh Pak Lurah nggih ajeng nimbali pelawak kodang kados Sabang Urun, tak precil, tak jok jok kritik kelakon. Nggih. Iki mergo nimbali kula. Nggih. Kanca-kanca sudah kepayun kabeh. Mboten. Ngaten panyuwunan saking Mbah Lurah panjenengan kok. Oh ngaten to. Nggih. Sembah nuwun Mbah Lurah, Mbah Purnomo. Nggih. Jan kula rada deg-degan lho. Pripun? Asmane Purnomo. Nggih. Oh dikira aku ki ODGJ. Wah. Wah. Panjenengan di sini sangat terkenal Kak Ustaz. Terkenalipun? Loh, terkenal lucunya, terkenal wah, tenang kok bayang ki semumpel. Ya alhamdulillah macange nggih menika saged sowan wonten ing tlatah Bungu. Nggih kanthi slamet dugi panggung mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Munggah kleru dalan. Pripun? Ajeng munggah mriki kleru dalan. Medal pundi panjenengan? Lah aku ki kon ngarep dhewe lho ora roh dalan to. Wes sing longgar tak liwati tok. Lah kok arep liwat kebunan Nggih kene. Tibake metune kono, lha kudune sing dhuwur-dhuwur ki ngarep ora kok terus aku sing ngarep. Wong kene kelilingan bokong kok. Ya alhamdulillah selamat dugi mriki. Pangestunipun para pisepuh, ugi warga masyarakat wonten ing Bungu. Nggih. Niki derek urut dedonga kewala kagem warga Bungu gelar hajat. Dalu punika bersih dusun nggih. Bersih dusun ugi mengeti dinten kamardikan Republik Indonesia kaping 8. Nggih. Mugi sedaya warga masyarakat pinaringan sehat, lancar rezekinipun, kathah melimpah tur barokah. Amin. Warga masyarakat Bungu tansah guyub rukun, sayuk rukun. Nah, gotong royongipun tambah kuat. Leres Iki nembe kahanan kados ngeten. Nggih. Sing penting niku kula lan jenengan tansah rukun, ora usah mikirke kono-kono. Mikirke awake dhewe sementing iso makarya, saged nyambut damel pikantuk rejeki. Leres. Rukun karo kanan kiri, rukun karo keluarga, rukun karo dulur-dulur sak desane dhewe. Nah, nggih niku sing penting niku rukune niku. Leres. Saiki golek rukun angel. Wah, angel jiar kok ya. Karo dulur ya ora rukun nggih. Mergo warisan. Nggih. Tenang kok niku. Lah nggih, mung sekilan mari basane iso ndadekke gendro. Nah, sing penting kula lan jenengan niku pokoke iki disyukuri kemawon, dinikmati kabeh iki pepane Gusti Allah. Nggih. Surasa neko-neko ngoten nggih. Jenengan mriki kali tiyang setri nggih. Nggih. Tiyang setri. Nyunyahi jenengan? Senes. Lho, lha oh bojoku nek kaya ngene iki ndak kaya ngopo. Lho, nek ten mriki nek kali tiyang setri niku tegese karo bojone. Oh, yang setri. Tiyang setri niku kali bojone. Nggih. Senes bojo. Lah pripun? Kanca. Oh, tenane. Estu. Upamane bojoku ngene iki ndak polahku. Polah piye? Kahanan yo ngene lho, ora broke malah cilaka to. Tembok nang ndi-endi. Neng ati malah keloro-loro. Lah kok ngaten? Lah mau nyepaki tangga nyapa? Seperti bojone nggih nika senes niki. Nggih. Oh, wamplengi bojone malah cilaka. Mitra kerja. Nah, bojo nyambut gawe. Nyambut gawe. Bojo nyambut gawe wonten ing panggung. Nggih. Iki Eva Kentirawati. Oh. Ayo kok bahasane lali aku. Suwe ramon aku lali aku.
bablasane sinten no? Oke. Kan ngadeg ya? Oh nggih no. Nah, Ya. Sing ngadeg jenengan tok ya ora tepak ya kudu berdua. Wong ngaten. Nggih no. Siap, nggih. Nganggo napa niki biasane Kang Oncet? Anu kebu biru. Lah Mas dituruti Mas, dituruti Mas. Dituruti. Yasin. Ya. Ojo sik to. Ojo sik. Apa jalan apa? Sasae. Sasae. Nah, Aku soalnya angel kok sak iki kok giring-giringane kok. pripun? Anu ya serapat neh. Oke. Sing serapat gayeng tok. Nah, iya Mas. Ayo. Nggih saya mau, ya. Saya akan saksikan. Syuting dari Mbak Eva. Lalu Pak Dalan. Jan, nyolong petek tenan lho. Masa duit itu karo Mosok ayu-ayune nyolong kethek to, Pak? nyolong petek. Oh, krunguku nyolong kethek. Tegese iki rada aneh ngono lho. Lah ini ketake temen iki. Oh, Yo ora dadi apa. anu kethek. Ketek. Yo kethek kuwi Pak, anu lho kewan sing paling ngeyel dhewe lho. Kok iso kene ngeyel? Lho, ngeyel to. Sedang. Saya kethek iki kewan sing paling ngeyel dhewe. Kok iso? Lho, kethek ngeyel. Aku dudu ketek le. Lah apa? Semene iki yo bendro. Iya, monggo Mbak Ber. Bro. Akan yo ro ono iki piye lho. Jajare kaya wagu. Belanja. Pak Ber. Nggih, Bapak Dalan. Inggih, Mbak Bapak Dalan. Kanjeng Tumenggung. Walah mboten sangang niku. Lah, pripun? Wis jenenge wonten mawon. Nggih Pak Purba. Nggih. Derek tepang Gladiwano. Nggih. Kula ponakanipun Lek Uncen. Menika penakanipun panjenengan Pak Uncen. Ponakan, Pak. Ponakan. Ponakan. Nek dibasake lha penakane. Nggih mboten to. Lah pripun? Mosok ponakan basane penakan. Oh, Oh. wedhus basa krama Inggris wedhos. Ati atos lho. Mendo. Nggih kula Ponakan. nggih ponakanipun Lek Uncen. Saking Karanganyar. Nggih saking Karanganyar. Jenengan sampun nate tindak wonten ing dalemipun almarhum Ki Mamuk Sudarsono. Asring kebetulan. Lah ngene kula nika kesingilan. Nggih. Mengenten banjo. Nggih. Nanan lah wonten griya putih gedhe tingkat 3. Wah, niku daleme panjenengan. Burine, Pak. Ya to. Burine. Arep ganti to. Ganti apa? Burine kae to. Heeh. Wis kacau to sing kae. Kau tunggu. Tunggu. Nggih. Kimasane arep mampir aku. Jebule malah burine. Burine awak. Nggih. Iki mampir kok napa-napa. Mampir teng omahe niki. Lah piye? Aku mampir dolanan anake niki malah. Masa ora dolan lah. Kaya karapan apa gitu lah. Lah iki karo ponaki ya sing gemati. Nek digo dolanan ki yo manuta. Manut dolanan tangan sikil rapopo. Lah dolanan ndas sing enek-enekke lho. Ora apa-apa lek. Iki momo amit yo amit lho. Ndasmu dinenek-nenek iki ra mungkin gagal otak. Gede ra mungkin. Lah kan di otak. Oh mosok rakitan cilik yo eneng lho. Wah, to. Wong menungso ora ndek utak ki lho. Oh. Wong pincek ndek polo kok. Enggak rada rene. Nah, rada rene kok tak darani bangkong nang kono. Yo ora. Lah cedak kebon lho. Apa anak bangkok kok manis. Oh. Ora percaya. Ora.
Kowe ora percaya aku manis. Ora, Bapak mboten percaya nek manis to. Mboten percaya. Heeh. Kowe ora percaya? Ora. Dilaten. Kami kan. Lah manis kan dirasake to. Iya. Rasane iki manis asin ngono. Dilaten. Yoga, jenengan nek napa tindak tengene kula mboten masalah. Lah. Nek so napa rawuh tengene Mas Uncek, Mas Uncek niku kula berpikir 2 kali, Pak. Kok ngaten Ngopo? Aku lak rentane jenengmu to, Lek. Ya kowe ponakan ra cetok. Heeh. Ya kan repot. Kula niku penasaran, Pak. Nggih. Omahmu ki apa ya kaya ngene, Pak? Lurah. Ngene iki gedhe, lawange dhuwur ngono apa ya sak kowe lho. Lho, jenenge penasaran nggih, Pak? Takomu ya. Piye iki? Terus yen omah ki yo normal biasa. Biasa dhuwur. Biasa dhuwur. Lah terus? Lah kowe tak gawe dedeke padha aku. Lah semono tamu mosok yo sirahe tok mlebu. Sikile uncang-uncang jaba. Ya kan wong penasaran, dadi yo gedhe Omahe padha. Lawange yo Awake yo dhuwur. Lah nek buka Ya esere tak kok ngisor kok. Piye carane kok ya awake dhuwur. ngoten lah bojomu. Nek kowe aja nurut ning kamar mandi. Lah ngopo kabeh tok ngene blek rasa pipis. Ya kowe pipis nang kebon ae. Kamar mandine tak gawe cilik soalnya. Tak gawe ini. Menyesuaikan. Menyesuaikan sing di omah. Iya itu. Oh ya saya ketok bojomu kae ya ijik lek kae lek liya sak aku kan. Yo yo cek kae. Wis tak usah patine kae. Ya kudu. Yo siap. Kan dideke sak aku ya lek ya. Benar no. Anakmu saiki iki apa lek? Loro. Iki karo Pak ora apal. Anakku loro. Wong suwe ra dolan ya soal komunikasi. Anakku loro. Loro. Jane telu. Lah terus Siji nang biasa kae. kan kok diganti ndas kire. Nyakek kowe iku ya. Apa ana manusa ganti das kiri ya. Wis ora nek biasa. Nggih, lho Pak, kula tasih penasaran melih. Nggih, pripun? Lah liya iki didike kados kula ngene padha kula. Nggih. Ning anak iso loro. Nggih. Kula iki penasaran, gawemu piye lho? Lho, nggih Bu, penasaran nggih Bu nggih. Lho, gawemu ki aku ngerti mesti. Piye? Yulia kan ngelingkar, ya toh? Aku menungso apa bentok to, Pak? Apa ana crik. Ya mboten Kaya kan. bentok kae lho. Lek jujur apa tekan nek jure semene dua apa tekan? Iya, yen aku critake kan yo, piye yo? Aku prakteke kene apa piye yo? Lho piye? Sudiman. Sudiman kate bawe pikiranmu neko-neko. Jenenge wong penasaran, wong amit sewu jenengan iki lak sing ngene iki 1001 barate. Kok ya iso ndi anak ya, Pak? Lho kok jojo bojomu meteng ra karo kowe. Gawe goro-goro to. Gawe goro-goro, aku gawe pegatan, terus kowe ngenteni dudakku ngono. Wah, iya. Gaman. Terus gawe goro-goro bojoku meteng ra karo aku terus karo sapa? Ya bojomu dhewe mosok meteng karo kowe gancet ngene kan ya ora mungkin, gancet ngene ya ora mungkin. Oh, karepmu ngono to, Pak? Bisa ya. Aku kloset ngono apa piye? Bosot-osot. Niki kula iki mboten akur kok, Pak. Oh, ngaten nggih. Jan satur mungguing camlakan lho kita iki. Nggih nek mboten mergo jenengan sing dawuh kan mboten mawon. Mboten saged akur. Aku amor. Amor meteng. Kaya karo ponakane Boyo Tega. Alah, saiki apa mbah mangan putu ya oker. Lah kuwi ora kena dicontoh. Itu contoh elek ya. Nggih. Tulodo ingkang kirang prayogi. Oke. Nah, lho tetekemu yo jane ganteng lho, Mas. Ning jane iki ndasmu nang ngene lho, Mas, ndasmu. Aja omong ngono. Lah kepiye, Pak? Ana sing protes. Mbak Lala. Mbak Lala. Ngapa? Kaya ngono ganteng. Iki soalnya ora tau memake. Coba. Aku ki jane iki das-dasane lumayan. Lah terus Yo sing elek iki jabrake kok. lah piye dijati jagrak soting kae kok piye? Dadi jagrak soting kae. Ngawur ae. Lah piye? Terus aku jagrak sote. Nah. Mbok kae kok ngene ngono. Apa lho? Oh, api-api. Ya. Iki soal rata bungu, Bungo. bungkal, Bungkal. pono lagi. Pono lagi. Pono lagi. Niki kula
Pak? Dedet nang sugih. Ana luku nang tengah sawah. Terus Warga mbungu mugi rezekinipun kathah. amin. Allahumma amin. Ana duku rupane ireng. Apa, Pak? Mugi bibu mbumu meteng bareng. Wah. Nggih pakai bidang lho nek bareng. Mboten kok ngoten, Pak. Lah pripun? Lah nek meteng bareng, bayang kok ibu-ibu nek nyampe kakandang kaya dramben. Ya malah apik iki jenenge donga kanggo ibu-ibu biasane kan selo iki angel sing gerbine. Saiki nek pertanyaane siji lek. Rezeki piye? Nek kon meteng bareng lan sing rondo. Aku kon meteng karo sapa? Ya golekno. Golek bojo sih. Golek bojo sik, engko terus meteng. Oh ngono, ya. Masa Oke, Pak Purnomo, matur suwun kon nimbali. Nggih. Sampeyan kon kersa Pak Purnomo sing pundi? aku to Heh, ngerti to. Sing ndi? sing pundi ya, Pak? Pak Purnomo. Wah, Pak Pur. Pak Purnomo. Keling-kelingan gol. Ya rada rene lho, kene perso, kene perso. Nene, gendang ya kene. Rasa aku gak ngerti. Nah, Pak Purnomo Sing endi? kena cetok yaine. Sing pundi? Sing Nikol. Nika endi? Kok jembaku ketok ora to, Pak? Ketok lha iki lho. Lah iya Nikol Pak Sing endi? Purnomo. Rasane apa lenggah endi? Lengganten kursi. Maksudnya Lah iya lengganten kursi. ya bener maksudnya kursi sing pundi Sing endi? ngono. Kursi ini mriko. Mriko ki ndi to, Lek? Kula lho. Iya, mriko kata bapak-bapak sing nggaten kursi kata sing Iya. rasane warni apa? Warni abrit. Abang. Nek kan loro iki. Hah? Sing niko kan niko. Sing Nikol sing tengah niko. Pak Purnomo sing agem pecis. Ya. Oh, Iya, sing Pak. dilakonake Purnami. Kaya terus Purnami. Sing Niko Pak Purnomo iki lawur nggih. Nggih. Dalu. Nggih Pak Purnomo. Purnomo. Angka 5 karo angka 4. Pak Purnomo semoga selalu sehat. Amin. Angka 5 terus angka 4. Pak Purnomo semoga selalu sehat dan dicintai masyarakat. Amin amin ya rabbal alamin. Wit nangka ditegur nggo arit. Apa le? Pak Purnomo kula nyuwun dhuwit. Ayo wis yo ora. Ora. Wong sampean iki krungu-krungu saking Pak Purbo sampean iki Pak Purbo Sasoko. Heeh, Pak Purbo sasama sampean tindak mriki dalu niki niku 30 juta ya. Pak? Nggih. 30 juta. Amin ya Allah amin sekseni danyange kene muga-muga tenanan. Karo nyolong pit. Ya ora iso. Iki kocok kok. Lah kan iso. Saya nyolong pit saya nuntun kepiye woplak kowe. Kalau wong karo pite gede pite iso nyolong pit. Ora aku ki karo Pak Purbo kira tau ngarani kok. Alhamdulillah. Wong SPW. SPW. Sapa wae. Berarti mergo Wong akeh sithik iki jenenge manungsa ki anake kurang terus. Terus sing penting sing maringi ikhlas kuwi kok bakal barokah. Titik ya didung titik. Nah. Didung titik. Lalu ya. Nggih, sithik dong sithik oke. Dong oke wonten. Oke dong sithik mulai kaya padha puncet. ayo anu generasi Nggih. Badranaya. Badranaya niki. Lho, Badranaya. Badranaya Nggih. ya. Kalsi tembangin saya, Pak. Nyuwun slendro, Mas. Slendro, Mas Didin. Boleh. Iki sing gendeng iki nggih melawak enggak udah. Mau? Wah, niku alumni Sri Wedari Demben. Banyoli wayang wong Sri Wedari niku. Mas Cici niki. Mas Cici. Nggih. Didi cici. Rumah samu telek kok. Rengku. Mas Cici. Didin. Mas Cici. Nggih. Didi. Didin. Didi kok Cici. Ayo Bapak, wong loro ya. Ya, apa? Pocong naik. Pocong ben ae. Iki awake dhewe iki seperti donga sehat.
tak uncake. Ora jaluk dipocong. Ora uncake kebon lho. Kae pocong. Nah, pocong iki sekar mocokan pocong. Slendro patete songo. Kuwi laras. Apa temen laras? Lho, langsung loyang. Iya iki SMKI dhisik SMKI terus melu akademi 5 ya. Akademi 2. Akademi 2. Tahun 2015. Alhamdulillah pangestunipun para pini sepuh basa. Yo kampunane iki yo dipikir ngono lho, Lek. Akademi 2 Indosiar tahun 2015. Iya. Alhamdulillah kula pun tampil ping 3, Pak. Ngono. Gunake disupport. Nah, yo Pak. Wis tak support to dhewe. Mbok SMS kan? Tak SMS kan WA-mu kan nomormu to. Yang 988. Ayo bawa gendengan. Asmara Dono, Mas. Asmara Dono. Ya apa? Oh seriune malah. Ora, tapi dudu seriune. Iki lho. Ngono. Bawa seriune iki kan ya Udu seriune ora sida, Mbak. Ora sida, udu seriune. Anjas, ora sida. Aja turu sore kaki. Pak. Anu witmu nek mbok leh nang kono to, Pak. Iki dudu wit ya, Rek. Apa? Rambut. Tak kira wit kok budak ini. Bikok nang. Lah iki lho, bungok bikok nang kawat. Matamu dulu. Nah, bagianmu. Sri Mulyani. Anak dewa. Iki bagian kondang lho, dereke. Ki ana dicungong kok sapa? Uncek. Ki ana Surata, uncek. Ki Bayaji, uncek. Ki Purba Sasongko, uncek. Maling ning karangane, uncek. Cak. Aku maling. Lah kowe yo ponakane maling lho. Gua go ngopeni kowe kuwi lho. Apa iso? Hah? Ana dewa. Sepira tadi? Sakmene. Aku lagi bawa iki lho Pak. Ana dewa ngangklang jagat Nyanting bakar Iki lho Fel, cakepan sing bener e. Nyangking bokor rencanane. Oh, Lah pripun to, Pak? Ora ben bawa nyangking bokor ing kancane ngono derek kok. Sinten, Pak? Iku sinten-sinten Mbak. nya senenge kok pengen bokonge kancane kok. Ngene kancane dirayuki. Nek sing angel rayukane bokongmu lho, Lek. Heh? Nek kancane kan bokonge semene. Nek bokongmu angel. Angel piye kok? Lah kok dadak ngene. Ya ora apa-apa medhuk ngene. Apa bentar ayo. Isine tuh ngoten tulah. Ndang gendong. Masa dadak kok jenggleng ngene. Iya, nek nang Mas Uncek ya ngajakke Mas Uncek ya, Mas. Wah. 30 juta. Mbak, alhamdulillah. Amin. Wis. Pak, 30 juta lho, Pak. Aku mulai yo gamelanmu keri lho. Sandang kawan pangan. Nek nyotong Kurang seribu ning kuku. Apa? Jo piye? Iku ya iku kadeyan nipo
Ya. Wow. Kamu kok begitu? Wah. Lah Mbok maju rene bapak-bapak iki pirsa. Tapi golek ledetan iki. Kene kan ngerti Pak Purnomo. Aku ngerti maksudmu kok. Lah apa? Kayak dit. Ora. Lah apa? Ya kan Pak Purnomo ki puas ngono lho. Nyawang diriku. Lah, oh, sakjane berarti nyetalake Bu Purnomo. Lah nyapa? Lah mosok Pak Purnomo nyawang jenenge puas. Lah apa ndak duwe duwe? Oh iya. Puas betul, Pak. Aja sing lek. Apa ajine? Kan kena lakune mbok biasa wae. Apa meneh? Aku ki ngene iki lho. Apa model peneran lho. Aku ki kan Mbak Lala kaya aku kaya Mbak iki lho iki lak Demes. Bapak iki yo makne Demes coba ngaku. Lah aku yo biasa. Lah kok ngeden. Ngeden. Kita ngeteh bilang ngene iki. Sebenarnya perasa aku wis biasa. Sing nyawang, oh bocah kowe tok bleling ngono. Iya bleling. Jare aku ki ora lho, perasa aku wis biasa. Lah kok bleling lho kok coba. Lho, nantang baju lho. Ora nantang padu. Lah kok pakai kamera kowe? Iki ya cicane ngene yo. Iki cicane yang ngene. Iya iya. Tan kena wong melek sabana. Rimo. Kodak kuning. Lah mau bawane kodak kuning. Oh, dadan. Ya sana kedangan. Kedangan apa? Kedangan uncak. Aku kedangan lho. Kamu. Oh, Ora gak. Mah aku ora kedangan kowe aku. Ki biasa. Sake sok ben anake dhewe. lah ngopo kok misake? Ah, wis setugel kentir. Ya. Sampe 16. Ya. Nggih, monggo. Sapa sing ora kedangan? Ripane. Piye? Cocok karo Asmane. sapa jenengku? Mengi to. Jenengku kamu iki jenenge apa? Eva. Kendir. Lah nek kendir iki nek rene iki kok halus ya kendir jenenge. Dadi pola ngono kuwi. Cicilan ngono. Uncak kendir. Enggak. Uncak eden. Ora. Uncak kocok. Ya. Ya.
Lahir awe. Suwi. Murah ukur. Kak, iki apa kakakmu to, Mas? Hah? Apa kakakmu? Kakakmu kepiye to iki? Loh, apa kakakmu? Udu. Lah kok kacek sithik? Ada sithik apane? Wajahe gantengnya iki lho. Oh, Ganteng, iya, Pak. iya, Mbak. Iya, Mbak. Mbak. Makasih, Mbak. Dengan siapa, sayang? Sotikan. Oh, bote. Sodika, Bote. bote ya. Bot. Oh, kita. Bote niku taus nang mriki. Oh, taus. Taus. Oh, berarti gak teli. Bote di sini, Bapak di tengah hadap sana saja. Di sini monggo, di sini di tengah. Nggih, maju kamera nggih. Nika kamera. Kalau tidak kuat lambaikan tangan. Acara opo? Ayo lanjut. Siap ya. Ya. Tak rewangi. Matur nuwun edaran suwuk kersane ngalah. Matur nuwun nggih Pak Bote. Mangke nulih nggih. Halo. Hati-hati. Yuk.